Sarawak lor iki sak ngene iki ya. Heeh. Kei serai, Sere. dong salam, dong jeruk. Boleh saiki arep golek bayam, nggih bayame sak uwat lho lor. Heeh, terus. Iki arep dikulop nggih kotosan. Oh, arep masak apa tuh, Buli? Arep masak ayam bakar bumbu ireng, Dok. Wah, mantep Heeh, kuwi. mantep terus karo nyambel. Oke. Ngono, terus engko ya karo tempe, tempene juga dibakar pisan kok, Dok. Heeh. Ya wis, ayo lor melok golek bayam. Ayo, ndi to? Iki to? Bayame. Wis ora apa-apa iki nggih tambah lor. Raketan. Heeh, raketan, soalnya duwe ngono kono. Oke. Wis ora apa lor iki sak ngene iki ya. Heeh. Ditambah lho. Sakwita yo ngimbyuk, Buli. Ngimbi ya rada akeh ya sakwita. Lah iya. Apa karo golek nang mburi kono bareng ya, Ndok ya, meneh lek enak ya. Ya kena nggo tambah lumayan. Lek enak lek enak wis ora apa-apa, Ndok ya. Ah, aduh hati-hati. Sandung apa kuwi? Bongkok. Bongkok. Wis ayo, Ndok. Ayo, Ndok. oke. Lor, saiki boleh arep nggawe bumbu ungkepe ayam. Enak apa, Buli? Enek gur jahe karo nganu apa bawang putih tok, Lor. Lek lembut diwehi kunir, wehi tumbar. Oh, iki Tumbar karo kunir lembutne. Iki dulek sik. Heeh. Ngene rek, iki jahe karo bawang putih dulek ini. Iki lor, wis bawang putih karo jahe lembut ditambah kunir bubuk, Lor. Ben apik warnane Buli ya. Kuning. Kuning. Heeh. Karo di nganu, Lor. Apa, Buli? Tumbare rada akeh niki ben nganu. Andi. Ben pian gurih. Buli. Wis ngene tok ae, Lor, wis dadi iki. Ya ayam bakar bumbu ireng ala Bulik, Lor. Oke. Babe panggah dadi Sunan Pawon iki lur. Lah terano lho be empune sampean ki. Jan benggungan. Mau babe bar kok Tegalan iki lur. Heeh. Delok Buli kok urung masak. Babe ngewangi lur iki lur. Tulung bangsa be. Tulung bangsa tetep bar ngene kok nganu lur. Susu angine metu lur. Oke. Ketoke mbulek kae ning Heeh. nang pawone iki. Pawone. Ayame dijegone, Lor. Nalon Buli. Ya. Terus saiki nganu apa Bumbune. bumbune. Iki Lor, dikai penyedap micin, uyah titik Lor. Mau Oke. kan isine uyahe. Heeh. Kei serai, Sere. dong salam, dong jeruk. Wangi ki Campur kok. ngene. Heeh. Harum ki kok. Wes ngopor. Iki tempene nganu Lor, melok jungkep pisan Lor. Sini iki Lor ngene iki tempene. Tutupnya. Iki Lor, kasang iki kuwi dikulup Lor. Oh, bareng karo bayem mau Buli. Bayem di kotosan juga. Kok dadi mangane nganu ben seger Lor. Oke. Lor, mateng Lor, ayame Lor. Jan. Kasih ngene Lor, japi iki Lor. Ambune jan wis Sewedep, suwedep. sewedep Nduk ya. Heeh. Heeh. Kok wis kemecer Buli ya. Ya Buli. Allah, aja kemecer Nduk. Engko ya. Terus Dibakar kemecer ya. Bumbu ireng. Buli wis ireng. Ayame bumbu ireng. Iya Nduk lek bedu Nduk. beda no. Beda ya Nduk ya. Lah iya. Ngaman gelem to padakne pitik. Ya, gurian pitik lho. Bumbune sisane iki kok tak jeguri Heeh. kluwek. Kan tinggi olesan Lur. Wis ngene iki lho Lur, iki kluwek tak iki Lur wis ajur iki dilebokne kene Lur. Lha saiki digongso sampai mateng neh Lur. Wis mateng Lur, bumbu irenge Lur, pintas. Bismillah. Banyune wis sumuk. Dibelar ngulup kacang. Kulupe kacang wis mateng Lur. Pintas.
Jadi gak sampai beluatong teman beli ya. Lah, is ngene iki malah enak rada kriuk-kriuk ngene iki. Ini ngulope bayem. Kita wakil kok kalau wis di nganu pimpes nih beli ya. Oh, Kempes. Oh. Nah, wis mateng kulupe bayem. Entas. Kayak warnanya apik beli ya. Wiju. Menang nih. Aduh. Iki sambelé arep bular dulak. Iki mau wis ana apa iki micin, gula titik, terus penyedap kaldu jamur, Lur. Nek uyah barang tuh beli ya. Oke uyah. Oh iya, lali ro ngomong uyah. Lur, saiki ayame sing diungkep mau saiki Bakar. dibakar, Lur. Oke. Ini, Lur. Ya. Nah, bakar, Lur, ngene iki, Lur. Iki ditutuli bumbu iki, Lur. Wih, Ngene iki, Lur. Lah. Engko dadi ayam bakar bumbu ireng. bumbu ireng, Lur. Lur, dibalik meneh, Lur. Sing ngisor wis dibumboni karo babe, Lur. Nah, saiki ganti sing dhuwur, Lur. Dibumboni, Lur. Lur, dibalik meneh, Lur, iki, Lur. Srut bayo. Jan jos, Lur. Mantep deh. Mantep aromane, Lur. Wih, Wuh. saman pinter lho be kon bakar-bakar Pinter, niku be. ngomong yo. Weh. Teh keupung jaluk telu be. Telu. Heeh. Lho, babe lo telu. Lah beli. Sampan njok telu entak to, Nduk. Babe rauman to, Nduk. Kita hitung wis babe tok iki kan. Beh. Mam bareng be. Oh ngono. Cuwil-cuwilan kok ya. Lah iya no. Nah, Penuman kabeh. ya. Ah, Wih, mantep, Lur, meringin. Lur. ndelok se be, ndelok be. Sik. Angkaten be. Iki Lur. Dulur-dulur be. Beh, iki Lur. Sik meneng. Wuh. Lur, buli karo babe arep madang, Lur. Li masak buli ayam bakar bumbu ireng. Wis mateng, monggo, Lur. Monggo, Nderek madang. madang. Babe karo buli ya. Oke. Wis buli aku jumono segone. Nah, Karo kotosan piye, Be? kotosan iki, Lur, kotosan karo timun beh. Neh. Nah. Nah, beh sambele. Dan warnane meringin. Wis iso mau. Wes Resik resik. ya. Wis resik, palu resik wis ngene iki mesti wis nganu, wis iso. Diginis jare iki. Nis. Oh iya tempene. Be. Tempe no. Oh iya. Delok ndok iki lho. Delok be. Lur. Wah, mantep ta, Lur. Wih, kotosan iki lho, Lur. Heeh. Kotosan Lah tempe karo ayame rupane padha be. padha kaya babe. Kaya babe, Lur. Ne be. Wes, iki lho. Buli yang jimo. Heeh beli. Bareng kudune beli. Enak timune barang iki, Lur. Beh, sambele be, kan mate blok tenan kae. Ya tenan. Hmm. Wah, tabuh beduk. Heeh. Ya. Tabu beduk. Wes, monggo, Lur. Ayo. Melu madang. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo lor, mam lor. Bismillahirrahmanirrahim. Yang bener lor. Enak. Alon-alon be. Lah enak, selera. Pahane lor. Sen tenang. Sambel, lor.
Pecat. Dan enak tanek dong. Diwareki be, Buli. Boleh be, kene. Sedulurku sing pesen anu lur, ayam bakar bumbu ireng wis keturutan ya lur. Wah, ternyata tenan lur, enak tenan lur. Nggo dulur-dulur sing lainnya engko monggo dicoba. Monggo dicoba ngene dhewe-dhewe ya lur ya. Ora nglawan lur. Nggo dhewe beli. Mbah. Enggak nih sekarang kakak. Belum lah nih juga dhewe. Kayak kulupe ora. Iwake. Juga dhewe. Ini mbah ayame ketok iki babe. Iya, dua. Oh, tutup aja, Be. Alhamdulillah lur, wis wareg lur. Enake piye, Be? Enake gonggur lur. Beh tenan. Babe karo Buli ndongane dulur-dulurku kabeh neng ndi wae ya lur ya. Diparingi seger waras, sehat, panjang umur ya lur. Amin. Gansar, lancar, akeh rezekine tur berkah kabeh lur. Amin. Lur. Wassalam lur. Matur nuwun.